Yang Patrick kayak para tamu. Ngomong-ngomong wisine ngendi? Ngalor, terus ngidul, terus ngetan, terus ngulon. Damput selak mencret dadak ngetan ngulon. Lek bakar sing apik ya. Ketoke ora bener neh iki. Gedhuk goreng. Aduh Patrick aja ngono. Iya to, salah maneh. Salahmu ra sempakan. Damput tenan kuwi, njajal lak deloke. Tiba iya aku lali rasempakan. Soropo kuwi? Awakmu keberat tai gila. Matane iya layak mambu. Ngrungokne suara tai. Aduh manukku ketok damput. Kalau atene cah cilik garep putrek. Sing penting oleh duit. Anake sapa iki? Kei Tublak cangkemmu. Beh, anake sapa iki ambune kaya kepek. Jaluk iki. Aja temoki tanganmu kamu telek lencong. Matane wong tuwek didoni ora duwe sopan santun. anak setan. Anak setan tenan. Anake sapa kuwi kok kaya setan? Mangkleki malah penekan. Cepet gedut, nyebut gawe. ceplok. Damput tuan krep kucluk. Kei balon ae mumbul ceblok ben modar. Matur suwun, Pak. Loh, Pak, aku tulung Pak. Lombang kepuk plankton. Modar kowe. Damput. Tolong. Ayo melayu. Stop. Aku butuh catering profesional. Tak kontrak $2 juta. Kowe gelem? Oke. Deal. Duduhno kesaktianmu. Matane picek. Ganteng kabeh. Nyoh, DP 200.000. Wah, lumayan. Ayo mangkat. Ketoke wis siap kabeh. Ayo padha nyebet gawe. Aduh, anak sapa iki nempel nang gegerku. Gua ae aman. Tuan Krep iki tak gawakne tempe goreng lapis berlian. Yang Patrick kayak para tamu. Ngomong-ngomong wisine ngendi? Ngalor, terus ngidul, terus ngetan, terus ngulon. Damput selak mencret dadak ngetan ngulon. Wah, untukku dadi glowing. Njajal tak tilikane. Ojo dipangan, iki tempeku. Enak. Wah, pertunjukan kuliner. Boleh dong nyumbang lagu. Matane aku ditilap nih. Oh, ancene glokok jaran. Kue nyolong tempeku tak cipuk maneh. Patrick bedokane tamu aja opangani dhewe. Aku pengen mangan. Aduh, sapa mang bandem aku? Ayo bandem-bandeman. Aduh, iki ngejak tawuran. Ojo bandem. Mangklek Melayu kabeh enek tsunami. Cepet melayu selamatkan duitmu. Aduh, silitku kok anget. Melayu. Ayo melayu. Matane motor aku. Rak sido rewang banjir bandang. Tangan kok keduten, kayake suwiran jawil bokonge rondo. Enak tenan. Damput glokok jaran. Tuan Krep, kok ora modar? Selama aku nang rumah sakit, kowe sing dadi kepala restoran. Kuwit wae aku saiki dadi bosmu. Kontrol bocah-bocah. Damput. Selamat datang Tuan Krep. Tak kenal no, iki lo master koki kucep yang baru. Udelku kok modot. Waduh. Timbang nganggur, mending aku bakar uli tap-tapan. Selamat menikmati. Kucluk. Nyapa kowe iki? Kalio. Aku duwe ide. Iki lo helm penghilang cangkem rengut. Matane cedok. Rotok maju. Nah, ganteng tau? Ora ganteng. Nyapa kuwi Patrick ning pawon. Patrick kowe lagi nyapa? Rencana apa yang goreng bataku. Ora enak, Dul. Sembarang kok ora bener. Alah mbuh.
Aku bakar terasi. Lek bakar sing apik ya. Ketoke ora bener neh iki. Gedhok goreng, gedhok goreng. Aduh Patrick aja ngono. Iya to, salah maneh. Salahmu ra sempakan. Dampu tenan kuwi, njajal lak deloke. Tiba iya aku lali rasempakan. Tunggu Patrick kowe ape nanti entenono aku piye iki rek bature. Alah santai ae. Tuku. Aku prai mengundurkan diri. Lah bayaranmu 2 minggu. Ora butuh. Waduh gawat iki, aku renek bature tenan. Tuku. Waduh. Tuan Krep, piye selama aku tadi bos, mending ora? Waduh. Pesing. Piye iki? Jurus pamungkas, ajian kue lapis. Majak wong gendeng nyolong badokan. Matane dicolok, dasar wong gendeng. Aduh, piye iki saking tipis kesedot kipas angin. Waduh, kabur. Cah kucluk, sponcrot. Aku ning kene tuan. Tolong kono aku. Tapi aku berhasil toh. Ya le, tapi kowe ning kono ae rasa medun sampe bodoh. Aduh. Wayahe inspeksi kesehatan. Sopo ae sing duwe penyakit utang ra nyaur kudu diisolasi. Aku duwe utang Bang Titil. Sementara ora oleh metu kabeh, tak gembok. Aduh, piye iki? Matane awakku gatel kabeh. Selamatkan dirimu. Aduh, glogok njaran. Mlebu kamar aman. Aduh. Damput tenan. Aku kudu tang metu timbang ketularan penyakit kirihuri. Aku wis metu ora bakal ketularan penyakit kirih. Sterilisasi. Goblok. Sopo sing kena virus kiri rang aku bakal tak cupit manuke. Patrick ra geblek dhuwit cae. Aduh. Apa kuwi putih-putih gumandul? Aduh, matane iki apa mlebu ireng kok. Aduh. Sponcorot kena virus kirihuri. Ampun Tuan Krep. Ye, tiba dolanan jero kene penak enek dolanane selurutan. Wah, es dong gratis. Damput tiba ning jero penak, enek bakule es dong. Aku kudu acting. Tuan Krep aku kena virus. Ya ngono yen kena dang aku ning jero kowe malah damai. Damput gatel kabeh cokot nyamuk. Kowe kena virus. Bajingan kowe rang aku rasakno iki. Modar kowe. Aku kudu waspada, jangan-jangan nyonya pap ya wis kena. Enake mangan gethuk tapi meripat kok malah ngantuk. Kowe ya kena. Maafkan saya ngabang terpaksa. Kucluk. Kowe kudu mlebu pisan. Oh dasar bapak kucluk anak dhewe ya dilebokne. Rang urus. Ning jero kabeh sehat. Berarti sing penyakitan kuwi malah Tuan Krep. Damput konangan. Matane aku kudu ndelik. Delik nanti kowe. Mlebu isi. Tak deloke ning jero WC iki. Ya, Patrick ora gila ape mlebu WC. kowe sing mlebu WC, cepet ndang lebokno ndasmu kene. Soropo kowe? Awakmu keberat tai gila. Matane iya layak mambu. Ngrungokne suara tai. Jaran. Kecekel kowe saiki. Tulungan aku. Rasuti mlebu sampah. Ngecek bocah-bocah. Lho. Kucluk kok wis dadi zombie kabeh. Lega. Damput Tuan Krep mangkring kaya kuntilanak malan. Aku kudu kabur dari tempat ini. Tim pembasmi cepet. Evakuasi, tutup koyo kandang pitik. Gantol gawe helikopter. Guaan yang main plankton. Matane ye dibrokne mahku. Ulang tahun. Yeay. Saatnya nguntal roti. Waduh, Badok gratis. Nyem. matane sing ulang tahun aku malah dientekne. Aja gampang nesu, tak ijoli rotimu, tokno jurusmu. Jurus monyet bunting. Suara apa kuwi woi? Oh, tibake gunungnya meledos.
Loh, ngotokne apa kuwi? Woi, gunungnya meledos, ngotokne telur mata sapi. Awas, enek gunung kembar. Wah, iki aku mesti sambitan menangan. Loh, damputnya apa iki silitku kok gatel? Aku luwe. Wang. Aku terpesona. Waduh, gara-gara sinar iki kabeh bodoh berhalusinasi. Mending aku lari. Tahu bulat. Enak sekali. Satria baja hitam berubah. Waduh, dampot aku kasep pada berubah ke wujud asli. Mumpung renek uang, cipokan sih Waduh, tak cupit cangkemmu. iPhone 16 Pro Max anyar, selfie dulu. Aduh, nyapo iki? Melatih otot didit biar kuat. Waduh, aduh, malah letoy. Mata nih sopong isi kan siram amun dia ngebrek. Lho aku apa kok gone tinggi sedi tolong dok aku rok kiwo. Diampun manokku kecepet. Lho apa iki? Aku malah berubah tadi. Kabeh kabur, kudu dadi monster. Ayo Cepetan. cepet. Alah kesuwen. Waduh, panggahmu berdeh. Tak cupit silitmu. Rasakno. Diamput. Tak untal kabeh. Aman reso mlebu deh. Keraci listrik. Ya, Waduh, gaswat. Jame wis entek, mustika telur mata sapi bakal balik ning kawah gunung berapi. Tak cupit apemu. Loh, aduh, manukku ketok. Damput. Power Ranger. Superman. Gelogok jaran silet nempel ning rai. Wah. Loh, gunungnya meledos maneh. Ayo kerja. diamput minggu-minggu waya leret malah kon resek-resek. Semungut. Lemari besi penyimpan sampah. Allah, gombal lamoh. Mata nih malah ngesoki aku. Cah pekok. Wayahe nyolong resep helm ngerogoh sukmo. Nyambi resik-resik resep rahasia tak amankan dulu. Sampah masyarakat. Aduh. Koclok. Wah, resep rahasia ketat ke gua. Dang mulai mumpung rokonangan. Keren delok iki opo? Waduh, piye iki kok renek? Mangkoy tak deleh kene. Piye iki resep rahasiane ilang? Koclok kowe. Aku engko dipecat tuan krep. Alah, bocah gembeng. Jajal delok CCTV ya. Persiapan. Wayahe badok. Wah, ya toh, ya kuwi malinge. Kita harus menyolongnya balik. Iya, iki piye carane buka? Diampun tak bom ae kesuwen. Goblok kuwi lho nek timere, kok buka dhewe. Iya, tak simpen ning lemari besi. Aku ngantuk ape turu sik. Aku mulai sik, aja lali ada duit dikunci. Beres. James Bond beraksi. Spiderman, Iki piye carane buka? perhatikan. Koclok pengalaman tadi tuyul deh. Ayo mlebu. Juh, damput. Mataku malah cepot. Awas sih, tunggu plankton mapan turu. Ngantuk Awas ojo ambekan. Wit nempel tembok. Bubuk dulu. Apakah dia sudah turu? Congore wis ngorok. Berarti aman. Iki ketoke. Siluman moto. Pemindai matamu. Alhamdulillah kebuka. Biarkan aku yang melebu. Glokok. Waduh, Mutar kowe. Matane malah aku sekepetil. wit. Mandek kok. Tak tulungi. Coba. Sobek tenan. Bismillah. Wah, Semua berkat aku. suara apa kuwi? Tuan krep. Nyapa kok benjut kabeh. Resepe ilang.
Kowe iki pancen koplak kabeh. Yen ra diatasi wong tuwek ra mlaku. Tak kurung ning lemari sampah 3 tahun.